warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Bagus Rumah pemirsa. Aku nunggu sini, mohon maaf ya, permisi. Lagi mangan melanjutkan konten yang kemarin. Kan iki sing bener iki nek video iki golek iki sore ya guys. Nek sore itu jadi mereka kan mencari makan. Ini kan panas mesti ndelik praktik. Nah, gimana aku golek imbus cuma untuk satu berdicote. Terus pernah tak jelas ya yang kemarin itu Mbak ini butuh bekecot. Tunggu apa ya aku gak ngerti. Paling jeneng Mbak ini dhewe. Jenenge wong loro, wong apa ibaratnya pemulihan ya dari sakit kuwi iki yo ana sing memang medis juga non medis, itu tergantung pribadi masing-masing. Seperti ini cocok pun misalnya. Bapakku yo pas kena tipes kae yo kuwi yo medis yo non medis sampai digodhog cacing barang tipes iki. Alhamdulillah yo. Bar kuwi terus mana yo dikon opnam karo rumah sakit cedak omahe Pak Eko bisa. Yo kuwi yo pengobatan alternatif juga, medis juga. Kadang mungkin di sing penting sing cocok ya pemirsa. Kok dene iki Mbak ini yo ibaratnya nih yang golek tombok guys. Kita kok siji nek awan nek isu niki panas. Kaya gak gelem metu nek sore. Jadi pas jak ceritane naik ora tak bulan bereni yo. Mengko ana sing pemirsa sing nonton iki tak jelasno. Diulang-ulang ki ra apa-apa, sing penting ora per detik diulang-ulang. Wah anggere komen Mbak diulang-ulang. Lah kadang kalau ora tak ulang-ulang kadang ana sing saya takok soal aku ki sapa, anakku piro, kadang sing ana sing takok. Padahal aku wis ngontan suwi. Niku berarti di balenina karena ben nek ana sing takok. Nah, tak salah ini guys ya. Kita ikat, tak kayak air, tak kayak mangan, ben opo pemirsa. Ben gak mati, soalnya kan keadaan hidup untuk pemirsa. Dan hidup krop sirah. Gue tak ada ini, tak gunung merah. Aku kan nek iso ngulungi tak tulung nek pas ngene ana ngono tak golek nek iso. Nek kok anggere urip deket persawahan iku nek bekecot iku anggere awake sabar telaten golek mesti ono. Iki nang luar negeri bekecot di nang Prancis lho. Bekecot iki diolah enak era karuan nang Prancis mulane nang kono iki larang bekecot. Mergo kan bekecot uripe nang tropis, guys. Sedangkan Prancis iki subtropis. Aku sering nggak nang luar negeri artis dongan apa mana bekicot loh yes pokoknya oke no piro zero lu kadang untuk sama guys oh tak cukup banyak pemirsa. Tutup muncul guys daging kotak pitik iku nek rabi kok geger pemirsa nek menungso iki ora yo nek gejak rabi ayo Bu kita nikah wis ayo Bu ayo Dik nikah nek pitik biayaan pemirsa wingi Mas Antong gemeng helme pecah perkara pitik arep ngendok sak umprit iki ngendok sak umprit. Wis sampai melayu mecahno helm. Aku ki sapa sih sing nyono pitik bakal munggah nang dhuwur bifet. Mulane terus helme tak pindah. Pitik ini alhamdulillah ki kamu ora pemirsa. Kamu ora kabeh. Mbak Sri sing ngomong buta ya tak boleh. Kadang kalau aku ngaret ya Bu. Nah itu perkara ngresiki pekarangan. Ini sering kadang ketemuan. Nah zaman iki dulu mah isek sukete sik akeh tak sik. Entuk ki ana 5 lho.
nek tak ngene kan dekne gak uga guys. Nek suwengi ae urip, cuma nek berhari-hari ya gak ngarep gelem urip nek nang ada atom iki pemirsa. Aku ya tak siap-siap masak, engko awan ae tak. Soalnya kelas 7 dari 10 ya. Udah tak golek nanti pegel nek esuk iki angel, nah panas. Nanti ndelek nang leng. Lenge kok lubang iki. Untuk sakmono lho wis akeh. Nek pengen tak golek nang. Golek kudune sore menjelang petang iki. Wis pemirsa kita lanjut lagi ya. Dimang golek entuk siji. Gremete nek lho. Belakange kandang aku nganggo lotion anti nyamuk. Wedine nyamuk akeh niki dadah ning dadah-dadah ya semak-semak akeh nyamuk. Wis pemirsa kita lanjut lagi. Aku penyapu isa-isa ngecupno sego nyiram tanaman ya. Semoga bermanfaat golek kucing kok. Mbak ceritane ngene, aku kan ngarit yo Mbak. Ngarit iki kok bekicot ki blarah. Lah Mbak Sri iki ngerti WA aku. Ta golekno bekicot ta nggo DNI ngono. Walah, ora ndak kondo diingi. Tak golekno, tapi yo ora akeh sih, Mbak. Wis iki. Oh ngono, so nek buta WA aku ah. Yo, ku tapi urip lho. Aku golekno. Terima kasih. Lho, gratis ki njaluk tak golekno neh. Lah ning kene angel. Yo angel nek genah iki nang nggonku, Mbak. Mak, apa bahkan kalau golek uang angel. Kondo aku WA aku ah. Yo. Pakai denane ngupakno loro sampai saiki. Kuwi ana 9 cara mono aku iki sore wis dikandani aku sentok luwung kuwi ana 9 mbok 10 kuwi. Oh. Nggih nggo tombo Mbak nggih. Iya. Tombo sesat. Dimasak piye Mbak ngono kuwi Mbak? Ora dimasak. Dipiyakno. Ati masak ra doyan. Oh. Ilare. Oh, ilare akeh ku. Oh diduduk. Oh ngono. Aku nak kecot iki mah gak doyan. Oh. Cara mono iki tombo alternatif ya Mbak ya? Ya wis adae pek. So WA yo nek butuh nek ora bendino tapi ngono kuwi. Bendino tak golekno akeh lho turut-turut iki kekelen iki lho dinggo dolanan pati. Ya nek butuh WA ya Mbak ya tak golekno. Ya wis Mbak ya. Nggih. Mbak Sri WA aku iseng-iseng ngarit lho Mbak. Maaf pemirsa. Emang aku sudah pulang, emang yo mampir nang kene mae jagongan sedelok terus nang iki lho tripod. Kalau mampir nang toko beras pun habis pemirsa. Piye beras di tempatnya pemirsa berapa? Di sini masih terpantau 14.000 guys. 14.000 sekitar. Tempatnya pemirsa berapa? Entak guys. Beli 2 kilo. Kasih apa yuk? Kasih apa guys? Gimana? Ngeteri anu Mbak Eni terus aku jagongan karo Mae karo Mbah Ru karo Mbak Isma bareng mang dialog tante Deni lagi metu pas aku ngontar iki lagi paling ngurusi dapin sekolahan ya kemana ya kita ya menghormati lah aku ya ibaratnya wong iki golek tombo iki ya macem-macem ikhtiar apa ae dilakoni ya aku barang ya ngono misale piye ae pokok dilakoni piye carane supaya pari kan ngono ya pemirsa jenenge ngono. Muga Mbak Nia ndang lemuneh awake ndang lebih sehat nah daripada sebelumnya ya. Muga-muga rezekine ndang lancar, suamine Mbak Eni, Vian sekolah sing pinter, mau Mbak Kemi nang sawah pemirsa. Mbak Kemi lagi di sawah, di rumah Mbak Eni tok iki mang. Aku yo izin, Mbak. Aku izin ngonten, iya ngonten gak apa-apa ngono. Ki amet yo Mbak, iki tak saadae tak weno wonge, wong sing diperlukan ku lendire, guys. Alternatif. Ya wis pokoke sepenting iki dono-dinonga apapun tombone, sepenting golek tombo iki niate apik. Muga-muga ndang sembuh apa sing diingino.
sing loro bendang mari ya. Terima kasih nonton kontenku ya mang. Golekno begicot mbak ini pemirsa muga tombol teko loro lunga ngono ya. Terima kasih terus semangat. Mbak ini wis mari sebenarnya sih, cuma memang jenenge pemulihan lah awak. Misalnya awake pegel-pegel dadi awake ana sing nyeri apa sing piye, nek menawa digolekno tombol begicot ndang mari ya. Kok bapakku tak ceritani konten kemarin kan bapakku tipes iki digodhogno cacing pemirsa. Ya mbek dokter, konsultasi nang dokter, mone ya kuwi mang tipes nek bapakku. Ngono kae digodhogno cacing kok bariku kok mari yang jenenge golek tombol iki apa ae sepatnya niate ikhtiar karo Gusti Allah ya ikhtiar ya berdoa. Ya terima kasih. Pokoknya aja lali lah kamu sampai keluarga Mas Goplong. Kata-kata hari ini jangan patah semangat. Jika sekarang hari ini sakit moga ke depannya yang sembuh ya. Pokoknya apapun rezekinya muga-muga barokah. Pokoknya julali nek sampai keluarga Mas Goplong masa tetap berkaulah, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau masak misalnya ambil terong, goreng, bandeng buat aku mangan anakku. Soalnya ini wis masak sayur bening kingko mam karo bandeng guys. Oke pemirsa, dadah. Kita sampai luhur, sholat luhur dulu. Durung tak pateni.